Lisbeth Jordi, dis na Grandlanti Coranti, Pristel fu Communicatie Dienst Suriname. Saan Jorone Conferentie Songko Pamrinta Suriname, ono tino Senin tanggal 4 Oktober Bapak Presiden Anggonimator, paminta iki ora mile kanggo pondo palsu, nanging kanggo papicaan sing temenan lan jupuk langko kanggo ing tembe. Presiden Santoki Anggonimator ono perbidato tahunan ono parlemen, ono tino jemuat tanggal 1 Oktober Finansien Songko Negara Suriname, wis ditamjia ake lansa iki perlu dijoko sing saklawan sak mestine. Miturut Bapak Presiden Santoki, ora bakal ono moneter finansiering lan kurs uang bakal rosoh. Kementerian Buitenlandse Zaken, Internationale Business en Internationale Samenwerking BIBIS, wiwit dino Senin tanggal 4 Oktober ngluncur ake helpdesk songko Kementerian BIBIS. Tujuan helpdesk iki kanggo layanan masyarakat dipener ake biasane kanggo menehi informasi kanggo layanan konsuler. Lisbeth Jordi, Disna Granlanti Koranti, Pristel fu Komunikasi Dienst Suriname.